Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek. Nah, Sudah. nggih sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih, Gimana Mas Gading? Seru ya hari wah ini? seru nggih, Seru sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Kameramennya kathah sangat banyak penonton sekali. Nggih, Masya kamera. Allah, Wah, luar biasa. nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana sedaya. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas, pas kita makan di Nggih. meja makan tadi, Nggih. ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh, nggih, Nggih, nggih. jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya campur Mas mawon Gading. mboten napa-napa. Iya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, aku bosoku tadi ngomongnya. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya Pak, aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono jan Ini toh biasane ganteng kan ora. ngene aku. Piye? Muluk-muluk. Mula, malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih, Ada permintaan request napa mboten? wonten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah, iki saka admin, Ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Dan Amin. sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. Amin. Amin, Amin Jan. ya robbal alamin. Nah, sampun Iya. transfer nggih Rp500.000 Oh, oke. saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat Jakarta Selatan. Bu Nggih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Nggih. Terima kasih Bu Retno. Nggih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Nggih. Didoakan Mas Nggih. Gading. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. Ke Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang. Heeh. Aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Aduh. Mas. Apa? Oncene ledu Maces, orang. Maces. Ke. Maknya sekaya oleh ku adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Di Lintang. Lah oleh ku adus ki yo. Iya. Lah Iya, ngono kuwi dadi nyapa, banyune Mas? iki ora kena awak. Mau inggati? Heeh. Lah. Ya men ora kademen to kan ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske Oh memburi. berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora.
bareng genti aku sing mlebu jeding mau. Beh, Ke Mas. ke itu tadi. Ke. Bon. Apa? Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya? Bon itu utang. Bon ini utang ya? Utang. Bondo Mas. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Gung apa Mas? Gung yang panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya? Gung roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, nyawiji dulu. Derek nyawiji rin Nggih, derek mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng kula dulu napa moga nyawiji dulu? Oh nggih, moga nyawiji dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh Mbak, ojo mbolane ngono. Oh, jenengan dukane loh Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngeratenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang
tak enteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji tresno iki nyawiji Nggih. muga nyawiji sudah mas Nggih, sampun Bu edan rumone buanter ora jamak. lah ya toh mas gak Nggih, apa-apa pun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah mas? Sak menika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Kagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa cantik. Sugeng Dalu, Selamat malam, luar Selamat biasa, malam, ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Pak Yulimbo, Nggih. nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu. Ngalam ker. Nah, ngalam itu maksudnya Malang. Diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun, malam. yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam. Gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya. betul. Iya, aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ngipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ngipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara tawa cara toto, negara tawa toto. Aku wis ora nyadar. Negara mawa Mumet, cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, negara mawa cara. Itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno saka adat budaya sekitar. Sekitar, ora Kok masyarakat, sekitar. kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Wah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya Basa basane. Jawa, basa Jawa. Ya, pokoke nderek Mangayu Bagio, Nggih. nderek Dedongo, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, boten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. Karyawan yang nanti akan buka giling, Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tonton terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng,
sak kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya didoakan juga panjang usia, sehat, bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sak Indonesia, sak Asia Tenggara, sak donya. Internasional ya, Pak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, saya juga menyampaikan ada salam-salam dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya juga kirim 5 juta rupiah untuk sinden-sinden sangu mulih. Biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Mas Betul. Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti J. bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Pak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes di ngantuk umpane Mbak Delanto Mbak. apa kok ngantuk? Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadiati. request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak Dari niki. siapa? Komitmen Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta caping gunung dan parian. Oke. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Ya. kan? Aku Ya, punya lucu. nama couple. Kamu Apa? punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini tadi. Lintang Pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, maklumin. ora punya kopel ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh iya, amin. Sekarang nah ngeten niku lho, Dik Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged dados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Iya. Kalian kan jalannya Saged- masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana. Ora kaya aku ki pasca gempa kok. Ya dirampungke no, le S1 no. Oke, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih jauh lah. Masih Masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas 2 kecil SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di Bali. Oke, ini kita anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu Nggih, gegarane sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Amuk bawa di ya. Palitan. Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah wong wedok yang nyetek kayak Oh, rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan sabar mendekat. ya? Iya, di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Amung ati pawi
melengos. Nanti kepimpin. Kono melengos aku ngene ya. Ya malu-malu ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Iya, ayo Mas Gade. Ayo Mas. Yen angel langkung. Coba bareng. Bado ya. lagi Iso bareng. pora. Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Aja kleru neh lho Mas. Ora. Yo medeni. Lah, Serius loh. fokus serius. Fokus, coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Lah kamu sing samping aku lho. Lah. Ayo toh. Ya, yo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi Hah? alon-alon to? Oh, sekak pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya, ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan kena ti numbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, Jenang Gula. Jenang Nanti yang putaran kedua dikorkan karena Kor. ini diminta semua sinden WL kita kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia yang Sip. ada di Jakarta. Kamu yuk, melintang monggo. Sopo sing ngancani Dek semua
dangdut ki, Mas. Kita tampilkan sinden-sinden warga laras. Monggo. terakhir ya. Oke. Amin dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ya, thank you. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai. Ayo, Anda Agnes. Komplit. Ang tamu Yosin dan warga Laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa, mungkin. Sampai kok gatos bintang tamu. Sing bagian jeder-jeder iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh monggo Cak Komet Cak Yono katuran minggah panggung. Jebal tiadamu oh. Sikut wow.
sahanane kang yen kanang sing kasih mawe duka sawegung kawula nuwun sewu diwaji kalilan ingkang putra ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama. Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya ya Ger Gunadewa. Ndak tampa gawe supornaning griya. Tanpa lelakon sing kaya ngene iki jagat ora bakal nekseni. Lamun to putraku Gunadewa duwe kaprawiran ingkang ngedap-ngedapi nadyan to wadya Balandharawati kelawan Mandura padha mundur parandene ya mung kowe sing bisa ngrampungi gawe Gunadewa wonten dawuh Rama wiwit kowe bayabang nganti ripalungguhan iki dadi satriya capang ndak papanake ning Astana Gada Madana kene apa kira-kira runtik kang dadi rasamu Gunadewa? Aduh Kanjeng Rama. Saglugut pinara sastra babar pisan boten wonten raos ingkang mangigit-igit kalian sinten kemawon kalebet dumateng paduka Kanjeng Rama. Kanthi kula tansah nderekaken Kanjeng Hyang Jembawan mapan wonten ing Gada Madana. Satemah kula saged sinau dumateng sejatining gesang menika kados pundi. Lan dina samangke kula saged mbuktekaken ukuranipun tiyang mulya, ukuranipun tiyang tentrem menika didhe gumantung saking derajat pangkat sawah amba sarta tegal jembar. Buktinipun ingkang putra Nadyanto rinten dalu tansah mapan wonten ing pakuburan nanging bombong lan marem raos sing manah kula awit inggih namung kados mekaten menika ing saged kula aturaken dumateng para luhur ing dados sarana kula tumangkar wonten ing alam padang lan kanthi mapan ing papan ingkang sepa samun lan sepi kados mekaten malah saged nyedhakaken raos kula kaliyan Gusti ingkang murba jagat Kanjeng Rama.